Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Kola dawu al-imamu imam Rupani sahlun imam sal Allah ta'ala Inna ma hujiba Angin dan aling-alingi Sopo al-holku makhluk anil wusuli saking tumeka wa malakuti lan ningali kraton kang samar bisai aine kelawan suwiji loro rupane su itok mati olone panganan puadzal khalqilan melarane makhluk wa'adhar <pa> khalki lan milarani makhluk pajanganipun sa'imam sahal rahimahullah ta'ala niki ndahu niki manungsu niki sakit hijab, usul. <coughs> manungso, niki ngehijab sangking usul kerantan perkawai sekali, tutus manungsu niki Eh, saged kinalingan saking wusul lan mboten saged ningali dhateng alam malakut keranten perkawis kalih nomor setunggal suitohma olone panganan nomor kalih waadal kholqi nglarani makhluk menyakitkan makhluk jadi napa eh, niki di yang engkang usul, katus kulopan jenaz doyo, niki kan nopo niki nge, si belajaran niki belajaran usul, yumbuh saken muka, simeteng kan mga belajar, niki kat mulai awal, ngeresik awak diwarai caraan itu obat sak binunggalan sing nomor kali diwarai ngeresik hati, sarono nopo niki menghindari penyakit riak sak terusipun penjelasan panjang lebar. Terus niki yang selanjutnya niki kulopanya niki dianjurkan oleh Imam Sahal rahimahullah taala niki menjauhi dua perkara. Jadi makhluk atau niki sakit kinalingan usul sangkeng besi Allah sakit kinalingan buatan sakit kinalingan kina alam malakut keranten Perkaweskale. Jadi Allah ini panganan lan ngelarani makhluk. Dan iki panganan kuatah nih, ini. Sehat jasmani dan sehat rohani. Ini. Sehat jasmani ini mungkin di daerah ini. Di saenternya ini, ini. Diunjuk di daerah ben dan sehat. Dan sehat rohani, yo ngaji. dipangani rohani ini. Ini ngubi ini. di menurut dawe pun panjirani pun Syabdur Qadir al-Jailani, niki Allahu wa azam wa inna mustajabulaka ila kulta Allah, Allah, Allah wa laisa fiqal fiqa go'irahu tetas niki panjirani pun Syabdur Qadir al niki dawe ne asma Allah niku termasuk asmaul azam asma ingkang dipun asma azam asma azam niku napa dene asma azam niku kan rahasia asma azam niku rahasia dadi teng asmane Gusti Allah ingkang jumlahe 99 niki ada satu asma yang sangat dirahasiakan oleh Allah sing sapa wonge ngerti asma azam lan Nopo napa napa niki eh napa krenteke niki dijabahi kalih Allah saged marifat dhateng Gusti Allah contone kados ceritane Zaman Nabi Sulaiman nika nggih enten Sayumbara sapa sing iso ngelih isranane Raja Balqis nika langsung ngacung jin Ifrit eh ngajong bakola ifritum najine ana ati ka nopo antaku mami maqamit pokoke islahe dalam satu majelis ku sampai mari pon dugi mangke dalam persidangan pun pon eh, piambae saged ngangkat <coughs> istanane ratu burtis sang eh uh, sang tanah Yaman dijunjung yang tanah Palestine nggih. Ditunjung tanah Palestina. Niki jenis ya wajar, pleet kan rusak hmm. uh, to Tapi wong jenenge jin sik dikalahne kalih manungsa. Nah, Nabi Sulaiman, wah kurang cepet iki. Kesuwen. Kesuwen saya. Apa enggak pakai eh uh, uh, apa pakai nanti-nanti, harus sekejap kilat. Akhdire ana salah tunggalipun Fatih ingkang namine Asif bin Barhiya, seorang waliyullah. Iki keterangane ka tiyang ingkang ngerti Asmaul Asmaul Azam langsung donga. Sak samantune didhawuhi Nabi saran kesuwen. Akhire terus niki nggih kula angkate kula Nabi Sulaiman istanane. pokoke sak kedepan langsung dugi. Jadi, njunjung istana sing sakmono gedine niki sekejap mata langsung langsung dugi niki. Dadi uh, anat ana atika bihi qabla ayyartad tarfuq sak kedepan mata, sak kedhepe netra. Dadi waqala indahu ilmu minal kitab ana atika liji. ada seorang atau waliullah yang bernama Asif Bilbar sanggup mendatangkan istana Ratu Pilkes dalam sekejap sekejap mata jadi saat itu niki ditekak nih saat niki gedugi dan ini keutamaan nih keutamaan manusia niki seorang waliullah sing ngerti rahasia asmaul azam nih jadi ya, aku menurut Syekh Abdul Qadir Ajailan ini eh, nama Allah niki Asmaul Adom. Dan nyapu kok gak mandi bulak balik muni Allah Allah kalau panjang sedang ini. Terlalu banyak selingkuh kalau panjang Selingkuh piye kok selingkuh gini. Lesannya kan muni Allah gini. Tapi nyatane di hatimu ada selain Allah gini. Nyatane nih. Eh, mafi qalbi gairu nyanyian lek gitu mafi qalbi gairu ya ya nek mun Allah yo ya Allah dalam hati ini tidak ada selain selain Allah jadi iza qulta allah wa laisa fi qalbika gairuhu dadi nek kula panjenengan sedaya pun saged uh, zikir Allah tapi nggih nggih Allah yang ada di dalam hatimu tidak ada selain Allah hanya Allah yang ada di dalam hati dan ini kan sulit kelopannya sedoyon ini kelopannya sulit piye kelopannya selalu selalu menduakan omongi oh my God, ya Allah tapi liane kedajik kelingan rono rono cik dan ini diningne jadi kalau kulop, kula panjenengan sedaya niki dalam berarti betul-betul sesuai anjuranipun Kados Syekh Abdul Qadir Jailani niku. Allah ya dalam berarti tidak ada selain Allah yos, Allah ngotan, berarti tiang niku ee, pun makrifat dhateng dhateng Gusti Allah. Tiyang makrifat Gusti Allah is kados ngoten nika is para aulia ila nek jare eh uh, uh, sing teng Quran ceritane niku ceritane nggih niku. Dadi ceritane wali sing ana karo mahe betul-betul ada teng Quran ceritane, ten mriki, niku. ceritane ratu. Nek cara teng mriki nggih sing jejung niku? Eh sinten ge sing anu niku lho? Mantri. Sapa <laughs> jenenge wali aku? Iku lho Kyai Manyuran, Kyai Nur nggih. Kyai Nur kaya kembang anyoran niku nggih niku kan sing yang... ana masjid sing apik teng Mantingan nggih tak mbek ronda dijaluk kan mboten ngasal akhire terus dene iso ngleleh wong bayi Nur ge dijarak bengi teng uh, Undiko terus akhire meneng-menengan kalau sunan derajat rawuh dijunjung akhire nggih muji ten niku akhirnya dileh tang niku nge sunan manyuran niku dateng sini niku nge kiai nur nge di junjung kali mbaya mbaya sunan derajat Mbah mbaya nur di, dijunjung. junjung nah, pengen jiaroh tang mereka nge niku lih -lian saking mantingan tang nge kadang nge boro mantingan zaman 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 uh, sak niku termasuk masjid yang paling mewah zaman saat monten niku niku dijunjung saat sak kedepan Mbah Sunan Derajat kareh Mbah Yainur. Nur. Jadi, betul usah kaget, nih, kerohan kok nesak ke depan mwoto Kulopan jalan situ ngih gada sunan derajat Betul-betul kalang Betul-betul <gupanya> wali ya poduai, ngono ke jenik wali ya poduai Tetap sudah uh, Piang sudah usul Pun usul dah, uh, pun usul, nih, ngopo, nih, uh, Pun mako parek Sangin kusya Allah, nih, ki Tetep, nopo sing di pun kerentekakan, nih, termasuk napa niku kun fayakun iki. Kun fayakun. Dadi cara eh napaan iki. Nek panjenenganipun Abdul Qadir ngendah Allah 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 sapa-sapa wonge ning nggon sing sepi zikir Allah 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 hatta yaghliba alai khalun e, syahada ajaibal malakut Wa yaqulu rabbunillah li syai'i kun fayakun. Dadi nek wis eh uh, sedaya belajar ning sing sepi eh uh, terus tenggiku zikir Allah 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 hatta ya'lifa alaihalun. Kula sedaya akhire terus dugi nantos makam fana. Bisa laruh opo -opo ini wis ora opo-opo niku wis. Dene lembe kebuka kejape Gusti Allah niku. Lembe kebuka. Syahada ajaibal malakut. Dadi keendane ngalami Gusti Allah alam malakut, alam malaikat ngalam alam biasane sak pinunggelane alam alam sing bangsa ngoten kepingal. Dene kula panjenengan sedaya wong ruwe kok ngalam ngene karo amran demit tok ruwe nggih to. Dume liane demite napa? dan ini kan di balai itu kan masih banyak alam-alam yang lain yang menandakan kebesaran kebesarannya khusyuk Allah dan itu cara termasuk sebagian sebagian cara Khususnya tidak ini Qadir dan kondikir sampai mencapai makom fana akhirnya kebuka kejabat Allah al roh sembarang aro sampai langkalir. Nek kula panyas sedaya niki kan sik dereng saged ngicali rijabe Gusti Allah. Dan termasuk salah setunggalen iki eh ben iso usul, ben iso ningali marang alam malakut. Niki carane. Eh suitokmah. Eh napa niki? panganan sing dadekne rijab. Jadi panganane yo yo halal murni eh napa niki yo ra akeh mangane tapi niki mboten niki ngeten nah niki didak ditelasne mawon suguhan niki benten niki suguhan mboten napa-napa niki sing sego malah ditelasne ngeten niki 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 sebab kan tanpa kisap. tapi nek tenggriya niki nek parek niki Tapi niki mboten. Niki termasuk diafatillah niki monggo ditelasne ini. Nggih. Dadi niki sing termasuk bisa menjadi hijab kulpanes antawisipun niki suito mah. Olane panganan ya sing halal lagi gak oleh akeh-ake opo maneh sing haram lha nggih. halal. Dadi mangan sing apik. Dadi ya, masih rapi dengan hati makanan itu nopo e, betul betul makanan yang halal. Di suatu ketika niki ke Nabi Musa didawi oleh Gusti Allah. Hei Nabi Musa, in arota ais batu auka, fasun batnaka fasun Batnaka minal haram. Hei Nabi Musa, nek pengin awakmu di sembadani dungane wetengmu jogonen saka panganan sing sing karom Jadi, teng donya niki uh, sulit nek makanan sing karom jelas diadap, nek halal tasik disiksa ora nek penake penae. ora okay. nek penake lan jelas ning teng arepe kula panjenengan iki I jelas, bukan? Bukan ini, ini isap. Ini pung-pung, nganter, monggo, itulah. Jadi, fasun batnaka minal, minal haram. Jadi, nomor sijine, konjogo madarane sangking makanan sing haram, nomor kalih wajawari haka, anil asam. Jagalah anggota badanmu, dari perbuatan-perbuatan yang menyebabkan dosa. Dan ini dan nek nilai kulupanya sedoyo datang poro ulama salaf. Ulama salaf nih ...kata kados poro wali niku. ku yes. Kulupanya erur wotok. Seminggu buatan dahar, mboten dahar pindah. Tigang di dintan. Terus nek terus seminggu makan pisan terus rong piring munjung ya buatan. Mboten. mboten. Kalau <gulau> dicerit diceritakan, kalau diceritakan ini aku, ya, bahayainya ini Al-Bidin itu yang terbiasa ini, atau Banja Mladin itu, di nik daerah karak ini aku bumbung, terus bumbungnya ini dibolong di sogrok kare soto. Ini aku ini ceblok, berarti oleh rezeki daerah, karak ini aku. Dan ceblok, yang buatan, buatan siwa daerah. Ya grek ne karake. Dika. Lah terus <laughs> kula panjenengan sedoyo niku kok mangan nem nampat kok ora doyan. <laughs> nampat. Diwe brekat lho ya ora terus piye? Jarok sego sing, sing ya mboten napa niku kan tingkatane tiyang tiyang awam mboten napa-napa tingkatannya wali, ya ruruh ini nek wali itu sembarang wong itu loh nge. wali ini bukan sembarangan jadi <tuk> sekolah panjang sedaya ini panjang betul-betul gandul ben oleh barokai ngerti loh gandul gue panjang sedaya ini jadi sok kemli ini wali ngono wali wali tenan wali ora sembarang wong itu wali bukan sembarang orang ini betul-betul orang yang tidak mempunyai hijab kalian kristi Allah Ini ku cek segi daerah ini, ini ku ngotan ini ku naik daerah ini ku. Buatan bengzintan Terus kata, wali junet, wali apa-apa, ini seminggu, seminggu pindah. Ini ten sengkali minggu pindah. Pura mati buatan. wong wali ini ku dikir ini ku warak. Mulai ini ceritanya zaman dajal ini kan ke tiang ini ku. apa? Mangannya dikir. Loh, dikir kok iso nggemakan? Sager. Nek panjangan moco kasiate surat yasin, enteng-enteng nengge. Surat yasin nengge diwoco malehwarek, enteng-enteng nengge nenggo. Lelah nengge nengge pengen jajal lho. Nengge di jajal. Di jajal. Di jajal-njajal gak maen seminggu mati pora. Kulo yakin. Boten, boten, boten mati. Jelas boten mati. Yakin kulo jelas. Boten mati. Lelah nengge wong, wong demo nenggo, nopo. kok rong dino yang lile, niku nafsu kok, nafsu, nek ku lakukannya sedoyon itu kan, e, mekak nafsu, Men, e, nopo niki berusaha mendekatkan diri pada Allah, betul masalah, jadi panganannya dikir sangat larat, mulane saya ngatos jaga mau surat yasin kok pasti lagi benuar, sakit, gak percaya dijajar, di jajar poso, tolong dino pisan, dahar, dijajar nah, busaget, seminggu pisan dijajah. Jadi ngerti yo ya, ulama salaf itu bukan sembarang orang. Itu nggih. Para aulia ilah orang-orang yang bisa menghilangkan hijab niku bukan sembarang orang. Jadi anggotane niku nggih dijogo nggih. Uh, eh tangane wetenge dijogo sangka haram. Eh uh, napa niki? pangananane nggih termasuk halal termasuk sing halal tapi nggih mboten kathah nek dene niku nggih mboten mboten kados kula panjalestu nek masalah wong tingkatane orang awam nggih mboten masalah sah-sah saja sah, sah, jadi dadi tingkatane wali sing paling isori orang awam niku alias wali murid niku nggih di wali sing iso or dewe. orang mukmin iki nggih wali iki. Kekasih Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah nggih. orang mukmin iku kekasih Gusti Allah. Sekalipun orang awam. Jadi wali sing iso dewe iki nggih. Betes eh pengen suluk kados dene para wali niki sing ngersakake nggih monggo sing mboten nggih. apa-apa. Ya sing penting niki nek cara kula panjas doyong nggih sing penak yus. Wis pena, pokoke melek wis maca apa ngoten mawon nggih penak-penakan to mangan wareg ora apa-apa penggaweane macul lho lan mboten mangan Isuk sarapan, awan nggih mangan, bengi nggih mangan dene mboten wonten nggih. Ngobetne wobetne pacul nggih mboten giat nggih nggih. dan iki niki iki bedane tiyang awam Kali tiyang tiyang kha niki. Mis pokoke niki eh buatan teman-teman ngoten mawon nggih. Dadi roro tindak lampah tiyang e, ulama salaf niku nge, ngoten nge. Abot Sejelas jelas niku abot Jadi di, dalam proses usul niku pun abot. diki kok terus wusul langsung saged nggih mboten proses. Prosese nggih dangu, bertahun-tahun mboten saged langsung saged nggih mboten. Dangu ta, ngajar nafsu niku dangu. Dados nah, niki su etok mah penghalang sing dadasaken hijab eh niki olone panganan kalih nglarakne makhluk nah, lan menyakitkan makhluk niki mboten ansal baik manusia ataupun hewan niki nggih. Ya yes, hewan diperlakukan secara yang baik apalagi apalagi manusia. Dan, niki perkawis kaleh niki sing ketoke niku nggih biasa-biasa tapi nek dimatne nggih nge nge. sedikit demi sedikit ya sais-aisane. krungu aku mbiyen wis ya nek panggah cek hijab ya berarti gum iso ngilangi. Gum iso ngilangi napa niki gum napa niki gum sebagian sing, uh, sing, di, sing Dispokok, eh sing sing diweruhi. Wis pokoke kula panyas sedoyo niku nggih saisa ni, mawon. Mboten usah terlalu mboten usah terlalu overacting. Enggak usah berlebihan dalam beracting, biasa-biasa mawon nggih. teka-tekane. kelas apa? wis kelas. kelas 0 ya apa-apa. wis pokoke apa-apa. gak <laughs> kelas <Klasnya>, ekonomi <laughs> wadal hoki wa dal qolki makhluk. dadi nglarane makhluk niki yo nek kewan iso apa wajare eh kewan yo apa wajare cara mbiyen kaya wong Oh, nyikar barang karabara ngoten niko lho nggih. dipecat, tecutne yen nesake to ngoten niko nggih. Dadi dadi yo timbang dipecat yo dilekitik ngoten mawon nggih. Kak lara to nggih. Disogroi konoane kan kerih to nggih. Makke makke melayune rada banter. Dadi ban Jadi, kono konoane disogroi nggih nggih ana nanging boten larakne godane korane nggih niku nggih cilik kitik godane boten larakne njak apa jaran narik kereta jumblang ngoten wis termasuk muasarah kalih kewan niki secara baik niki termasuk Kuloh seduyo, kuloh sedu kadang boten krasa nah, Ini itu merupakan sebagian hijab, sebagian penghalang antahawis pun kuloh panjang kulo seduyo, kuloh pangeran. Wa azal halki lan ngelara makhluk. Wa kolalan dawuh sopo e, imam sahal. Aidon khalehman usuluna utawi dasar kita iku Sabadun ana pitu Dasar pijaan falsafah hidup pulau panasdayyan niki pitu sing kudu dicekel sing tenanan Noa su tunggal atama Sukubii billahi ta'ala. Ata rupane cecekelan bikita billahi ta'ala kelawan kita Allah ta'ala. Sing nomor siji, gundelan sing rusuh kelawan kita pe Allah ta'ala. Jadi gundelan Quran, segala sepak terjang perilaku e, dicocokne, wiswis cocok karo tuntunane Quran obo durung. dan nek ngaten iki wong kula niki Quran mboten paham. Terus cecak piye? Ya sing, sing, <laughs> sing paham tok, sing paham-paham tok mawon. Jan iki pengen paham ya wis mulai awal, wis yes, dasarane wis eh uh, tuku terjemahan Quran diwaco. Yes, ya sing pertama kan sing penak-penak dipaham, ndelok critane Quran. Ya kan sing penak-penak tok. Dan nek sing ngangil, alif lam mim ki opo tok alif lam mim. Ki opo karpen. dalika kita bula roy Wong Kitab kita Quran dicekal kok dalika berarti tidak kok ada orang ada Al Quran lari babi dengan rasa dipikir Kedawan nih gini betah tekoi enggak pahit deh nopo malah buka ilmu juman ilmu maani sing penak penak tok mawon makanya malah bingung diri jadi sing pekoyus di diarte ini dimaknani sing di nih itu diwajo tumbas terjamane ebris napa terjamane napa iki sing sing saged-saged mboten mawon. Al-Qur'an wong iki ngerti ya luweh akeh ngerti nggih. Nggih sal fadilah. nyawang tok, nggih sampun ibadah. Nyawang tok, nggih pun ibadah. Wis kadon nyawang Ka'bah tengok-tengok nyawang Ka'bah, tengok ibadah tengok nggih. Qur'an yuk. Ten mawon nggih. temase ora paham. Dan iki nggih panggah ngaji, penting niki eh napa ilmu-ilmu yang lahir sakedas tajwide sak pinunggalane niki nggih dibenaiki. Sing penting dadi nek wis ngerti ya belajar tafsir, belajar terjemane sak saged-sagede Qur'ane iki. Dhas termasuk eh afdalul amal. Jadi termasuk abdu'l-ibadati umat, qiraatul Quran termasuk bagian keterangane. Jadi api ape ibadate umat Kanjeng Nabi niki maca maca Quran. Sepaham utawi mboten paham sami mawon nggih Imam Hambal nika sing petuk Gusti Allah nika. Nabi Ahmad bin Hambal ngibi petuk Gusti Allah ping 92. Uko nek Petok pisan kas tak takok nyanggone Gusti Allah. Takok piye? Eh, An afdholima ya taqarrabul abdu ilaihi. Ngamal opo sing paling utama nggih marek marang Gusti Allah. Akhire terjadi petuk tenan ping 100. Mbah ngamal petuk Gusti Allah ditakoke tenan. Ya Robi. madza nggeh. Abdalul Amal Yuta Korbu Ilaika Jawab Pinggih Kiro Atul Quran Jikung Trimo Dan yang buatan paham Jawab Pinggih Allah Bifahmin Aw Biweri Fahmin Baik paham Utawi Mboten Mula ada ujah waleh-waleh Nek mojo Quran Yus paham Rapaham Yus panggah di mojo e, Pas kesel Yus ya dibuka Di sawang Tok Pokoknya waleh-waleh Ya Quran nggih. Sak sagete beda tiyang kemampuane nggih mboten sami. Sing paham tafsir nggih monggo, sing mboten paham wis mokoe diwaca waco eh, sing penting sampun lepas soko alukan nggih. Wis Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.